rupane ijo ning Jero akal. wis legi. Legi. Mantap. Kere. Kegiatannya hari ini unduh pelem. Peleme teng grandul nyeneng nggih. Iki jenenge pelem madu ijo ning rasane legi. Iki dina iki rencanane golek pelem arep dilotis. Kita sambel ya sing pedes kae. Gretenan. Lihat terus keseruannya mliku karo teman-teman. Unduh pelem. Nah, iya toh, iya toh. Iya toh, ngono iki lho sing disemlangi. Sing disenggek luput untuk burine. Unduh pelem areng goloti sancah. Ini neng omahe kanca, wite pelem nyeneng iki. Iya. Itu SMA. SMP. SMP 5. Nggih. Peleme nyeneng iki to. Wis iki goloti cocok banget iki. Golek sing kemrampo. Goloti san. Iya. Cendik-cendik. Ora usah menek ning. Tuh, omahe cendumahe asli kuno. Tuh, omah lawasan. Gebyoke asli gebyok kayu lho. Oh, wah. Pak. Iki jenenge salak. Kayak mana? Salak halus. Kancaku kae ya ta bungai ngerti salak. Iki jenenge salak sapa sing ro komen iki salak apa-apa kuwi dondong apa salak kuwi. Oh, iki. Dengken kula jenenge alpukat. Napa? Iki kali-kali. Diprotes dia. Iki Pak D niki ya ngono jare alpukat salake tak paido malah alpukat. Iki review omahe sik cah. Lho, omahe kebyok kabeh cah. Kira iso mbayang iki. Iki nek cara duit iki ngombangun loji magrong-magrong iki lho. Jadi kabeh, ora enek sing ora jadi. Jadi kabeh iki ora gemen-gemen. Sekong ser tekan dhuwur jadi kabeh. Wis omah kuno nang iki ya. Tuh, sokone ya cendi-cendi. Dadi nek arep mlebu iki gendingkluk kae. Tuh, ngono kuwi cara wong laut dhewe ngono kuwi. Ilahe kaya omah cendhek ngene ngopo? Iki ajar sopan mlebu omahe wong ya kula nuwun dingkluk. Umat kae dhuwure bangunane. Wes, cara klasik tenan iki nuansa desa banget tenan iki. Iki sing kagungan omah iki, Pak Eri. Iya, iki. Piyayine dhuwur ning empyake cendhi. Iya. Ini nutuke arep sing golek pelem mau iki bunga iki yo anji. Wah, iki rumangsa ora umbas. Nanandir. Duh, keseruan sampai pelem mana lagi pelem madu jenenge. Iki rupane ijo ning wis legi. Pelem ijo ning wis legi. Lho, sing grandu ngene wae wis. Sih. Ngapunten iki rontok iki Bu. Wis. Niki do mboten cetha niki. Niki kancane Pak Heri mboten cetha niki. SD Kendari. Nggih. Oh, lah kanca dhewe no tibake no. Sinten? Iki dinggo tuku truk entuk ya omah iki. Susuk. Ya golek sing ngunduh mau. Ken langsing luncak-luncak. Ndel. Badalah. Adik kelas apa? Lali kula. Berapa puluh tahun Bapak. Angin Mas. Iya. Iku toh. Nyeneng ke tenan piye pan meke lho. Jan belum ini tenan. Wah. Nah kene iki bocah ira doyan wawane anti anak. Letel. Senenge ra ram. Iki mbungai roh wawan sakmene akeh iki mbungai tani. Bapak-bapak iki.
Waduh. Tunggu ada lagi. Pacar awas. Semut. Yo. Iki ijo ngene sok iki. Kelompoke sik. Kelompoke harus dibalik sik. Kelompoke sik nggo dilotes. Kelompoke nggo dilotes lho. Enak kasih pun barang kan. Hasil review rumah temen. Wes main nek kasih pun latar nek wite pelem teng grandul yang ini. Bangunannya asli yang ini. Yes, omah kuno tenan iki mah lawas. Ya ora mau pelem tok iki nek rambutane saya urung tuwek. Lho. Rambutane urung mateng. Cek nom-nom. Cek ijo. Rambutane cek ijo, dilongkas iki. Dilongkas panen genti. Niki dilongkas rambutane nggih. Tuh, keseruan unduh pelem pagi ini. Tuh. Lho, tak mene mbane rampok. Rampok pelem. Ngasih rasa gua. Ra umum tenan iki wes. Yes. Arep lotisan. Hasil berburu arep lotisan. Bojone sing nggih senidam. Niki nyonyain apa nyidam to, Pak? Kedae goleke bojone nyidam pelem iki lho. Oh, wes. Yes, dikelumpukke arek ngono disambelke. Ya, oi. Penting nyokot. Mboten pelajaran mboten nembung. Wedok berarti. Nyokot tok Pak, malih Pak. Masih menung. Kelok emang. Kecut nemu manis nemu asem. Ya Pak. Saya arep tambu kapot ini bojoku Pak. Manis Pak. Manis. Nganyel ke bapake nganyel ke. Mangan belum karo yang putune bojone jare manis. Sing manis peleme apa putune iki. Iya, pak nek groro udan mambengi lho gara gagal kabeh dadi ngene iki. Pelem kecut ngomong manis. Oh, wah. Masune metu. Katet peloke. Kleru, pelok sing dimplok. Mbak iki yo ngono nek kae. Sing dimplok peloke ora peleme. Kira Mbah? Wes sesuk kowe sehat iki. Mripate Padang gara-gara pelem madu iki. Gara-gara pelem madu mripate Padang lho. Wes. Jos. Ruk. Mandek kecut. Makan belum jare nek mandek kecut. Iki contone ya iki tenan kok. Tanduk. Tanduk alit. Baik tanduk alit, makan belum jare nek mandek kecut. Pas pencot bah peleme. Tekniknya ngoten. Jenengan ora takok teknike. Mulai ngate to sing kiri. Kenapa kau dua Pak? Hari ini kan hari. Rupane ijo ning Biru apa? wis Kone legi. iki. Legi. Mantap.
seger nih. Jenenge pel madu ya ngene iki. Tanpa sambel, tanpa jahe lah. Ora kecut. Cep tenan. Pel madu. Jos.